ana satriya dedeke ora sepirwa ngadeg ana ing ngarep aku mripate mandeng tambul kedhep bringo sing uler geni tumpangi kuping kiwa tengen sapa Den lho dhisik ngaku iki prajurit saka ngendi ditepungake wae prajurit saka Mbata Sarembak abdining Prabu Jayalengkara aku tumenggung Prawara Kendra dasar kepranyata kowe sapa Senopati Dwarawati Raden Setyaki Wresniwira Tambak Yuda Yuyudana Bima Kunring wah jenenge akeh keparat sing mburi sapa takon karo aku iya anake Semar sing ragil Bagong Widodo Joko Suwito Tusio Katmo kuwi jenenge sapa ya Gong jenenge rombong aku awe ata nggur kabeh iki ora sing dhuwur sapa Petruk Kantong Bolong anak Semar nomor 2 Petruk Kantong Bolong Jeglong Jogro Ronggo Jiwat Dusminto Minto Dus pangan saiki mengko selak mambu kuwi jenengmu kabeh ora aku mung ndelok sinden madang kuwi apa salah Petruk padune kepengin to heeh niki balane Jayalengkara Den sikat habis yo sakuwatir duwe jago ya Tru heeh ndara sencake nek wis mripate abang bringose tumpange kuping kiwa tengene nek mung njotosi prajurit kaya ngono kae sekulino padha aku waduh aku nek mripatku abang bringosku tak kerok ora tumpangke kuping ora cukup kegedean cangkem dadi bringos karo cangkeme ombo cangkeme dawa cangkeme ayo Bali yo sawadya balamu lho Bali piye Jayalengkara kon minggat saka Karangkadempel gelem Bali sawadya balaku lawan wis boyong Semar Badranaya kena boyong Semar Badranaya waten iso nglangkahi kuwandaning Setyaki Babarawa wani harau sing tawedene apa ora minggat sing arep aku tak tebrak dadamu kene marganing patimu maju jangkah ana tumenggung Bali mung kariaran maju margake jajaran Setyaki kene marganing patimu maju tumenggung Prawara Kendra ayo Gong kuwi ngopo ya
Kagem poro sederek sedoyo ampun kesupen subscribe, like, share lan dipun teken gambar loncengipun supados angsal video enggal saking channel Lestari TV Kabudayan. Matur nuwun. Kagem poro sederek sedoyo ampun kesupen subscribe, like, share lan dipun teken gambar loncengipun supados angsal video enggal saking channel Lestari TV Kabudayan. Matur nuwun. Kagem poro sederek sedoyo ampun kesupen subscribe, like, share lan dipun teken gambar loncengipun supados angsal video enggal saking channel Lestari TV Kabudayan. Matur nuwun. Kagem poro sederek sedoyo ampun kesupen subscribe, like, share lan dipun teken gambar loncengipun supados angsal video enggal saking channel Lestari TV Kabudayan. Matur nuwun.